Bismillahirrahmanirrahim. Summa alam anna asla zuhdi al-istinab anil maharim kabiriha wa saghiriha. Wa ada'u jami'il faraidi yasiriha wa asiriha. Summa alam mongko nuli ngerti sira anna asla zuhdi sak temene pokoke zuhud dasare zuhud. Dasar pokoke zuhud iku al-istinabu ngeduwi anil maharimi sang pira-pira barang sing diharamna Allah. Kabiriha ya gedene maharim wa saghiriha lan cilike maharim. Li anaman krana sak temene wong lawaro akang ora ana watak waro iku mujud. Waroi watak ngeduwi haram lahu kediman. Iku la yasihu iku ora dadi sah. Iku la yasihu ora dadi sah lahu kediman apa asuh-usuh. Terus niku la yasihu niku mboten yasihu. Wa ada ujami'il faraidi lan sing darani zuhud iku nekani sekabehane fardhu. Yasiriha yasid. Ya sing faraid sing gampang, yasira ya gampange faraid. Wa asiriha lan angele faraid. Ya fardhu sing angel ya dilakoni, sing gampang ya dilakoni. Li anaman kron sak temene wong la taubat kang ora ana tobat iku mujud lahu kediman, iku la tasihu. Iku ora dadi sah lahu kediman apa inabatu. Balik ning pangeran. Fatobatu mongko te tobat wa ya tobat iku alqiyamu jumeneng bi haqqi bi kulli huquqi rabbi kelawan sekabehane hak-hake pangeran. Lawal inabatu te kang aran inabah wa ya inabai ukhrajul qalbi ngetokno ati min zulumati syubhati saking dolime utawa kepetengane pira-pira syubhat. Nomor 3 watar kudunya lan sing daraja ninggal dunya. Ninggal dunya ala alia dikakno utawa dimbarno ning wong sing ahli dunya qali liha yusiki dunya wa kasiriha lan ati dunya li anaman kono sak temene wong lakona ata kang ora ana kono aku mujud tahu kediman ila siku rasa lahu kediman apa tawakkul apa tawakal wa man desapane wong la tawakkul ora ana tawakkal mujud lahu kediman nasiku rasa lahu kediman apa atas nyerahno urusan ning pangeran dadi ora tawakal tapi muni taslim. Jadi ngaten ngene iki intine kula terangno nggih. Dadi semua redaksi sing teng Quran nggih niku dia di mana niku ulama. Iki kula baleni malih nggih, redaksi sing teng kene Quran niku di mana niku ulama. Mboten saged redaksi teng Quran niku dimaknani ngangge lughat, kudu dimaknani ngangge napa? Ulama. Disebut napa bal wa ayatum bayinatun fi suduril ladina napa? Utul ilm. Misalnya Allah muji munib. Allah iku zat sing seneng abdin, sing abdin mau sifate munibin sing balik ning pangeran. Jenenge balik ning pangeran iku atine wis tumancep ning pangeran, gelem balik ning pangeran. Manane balik ning pangeran iku ana sing ditinggal. Wong balik iku mesti ana sing ditinggal. Kulo balik sing darani balik iku ana sing ditinggal. Sing ditinggal iku gemerlape dunya, gemerlape ruwete dunya. Enak-enake dunya ditinggal mergo balik ning ojo kok muni balik ning pangeran iki cek diutang wong. Mulane jare kitab iki ora sah tobat, wong iku iso munib nak sause tobat. Ora iso darani munib kok urung tobat. Misale kowe diutang wong 2 juta. Ora gelem nyaur tak dalu istighfar ben sepuro pangeran lho apa hubungane istighfar mek napa? Ya. Ora iso berbeda bojone wong istighfar sing gelo sing lanang kok pangeran ra melok di bojo kok njaluk istighfar. Kudu njaluk sepuro sing lanang. Bar iki dijotosi lho. Mane dhewe Kanjeng Nabi zina mbek bojone wong koyo 1000 zina mbek perawat. Tapi ya padha zinane. Perkarane hak adamine kental, napa? Mulane wong rong rabi iku nak zina mau dijilid ping 100, tapi nak wis rabi, apa meneh mbek bojone wong iku zinane iku nak zina iku dirajam niku. Dihukum mati, cek ora langsung dipancung diantemi. Nah itu intine gambarane karena napa nggih? Sing terkait hak adami iku berat. Mane kula suwun pokoke hak adami niku nak iso iku dikurangi. Dikurangi sak kurang-kurang. Terutama menyangkut irdun, harga diri. Iki kula baleni malih nak dhuwit niku dawuh Sufyan Ats-Tsauri cek iso disaur. Atau misalnya kira iso nyaur ning akhirat ngamal apik cek kena gogo nyaur. Tapi nak irdun apa harga diri niku luwih berat.
Kalau balen malih luwih napa? Luwih. Di kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu napa? Wa irdu. Irdu niku maknane napa? Harga diri. Karena makanya kayak teori modern orang nggak boleh membunuh karakter itu sama dengan pembunuhan karakter. Niku ngeri tenan mungkin. Misalnya ada calon bupati, jadi gubernur, jadi presiden. Oh, itu gue diutang 2 miliar rambut sahur gak apa-apa, asal kita jadi tim sukses. Tapi nak fotonya purno, mbak Daro tuntas tenan. Iya tuh. Oh, itu kejauh sepuro raiso, membunuh karir selawase. Lawase. Lah nak kita kok Gus. Lah tapi ku tenan, Gus. Terus apa nak tenan itu terus ngedarno iku halal tuh. Sing darani ngrasani iku bakas barang tenan, ora barang tenan jenenge malah gak ngrasani gawe. Sahabat dhisik yo bantah mek Kanjeng Nabi. Ana sahabat ngrasani kancane jare Kanjeng Nabi. Lah iku kowe ngrasani kancamu, tapi niku tenan. Lah iya sing darani ngrasani iku tenan, ora tenan kowe jenenge gawe. Gawe. Dadi Nabi ku yo unik. Oh itu memang tuntas tenan, napa? Oh tuntas tenan. Jadi orang itu membunuh karakter itu lewat irdu, lewat napa? Irdu. Nah misalnya kaya ana wong wapian, mbek tangga apik, mbek kiai, apik sapa wae apik. Nah jane apik tenan ikhlas. Bareng pas apik mbek rodo ayu. Barang iku persekot itu tuntas. Padahal niate sedekah tenan barang apa? Persekot itu ya tuntas tenan. Lho kan ya ora elek-elek kok iku apa? Persekot. Api ibe tonggo iku sampeyan ngape nyalek itu tuntas tenan. Terus koyo agama itu tuntas, ra ono sedekah, ra ono ngamal, anane iku persekot, anane transaksional. Padahal pas iku wong ikhlas tenan sing ro atine wong sapa? Amane kula suwun pokoke atuk masalah kekeliruan kita itu mbek pangeran. Mulane nego kaidah fikih hakul adam hakku wa mabnun alal musamahah wa hakun adami mabnun alal musahah. Hake Allah dibangun ning gone murah. Nak hak adami dibangun ning gone larang. Ya dibangun ning napa? Larang. Kok Bani Adam iki medhite ra karo. Ane dicontoh Imam Suyuti famanta niku masalah maling niku wasariqatu faqatu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah wa wasi. Hakim terus famanta ba min ba'dhihi wa aslaha. Terus fa inna wa yatibu napa? Ale. Ana wong nyolong iku nak ning hukum Islam iku misale diketok tangan. Tapi nak dekne tobat iku Allah ya nyepuro. Sebagian ayat iku malah luwih seru meneh. Innama jazaa'ul ladzina yuharibuna wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ayyuqatalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim sawise terus illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihi. Iku kabeh terusane ayat itu ketahuilah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Terus ngendikane Imam Suyuti dan semua ulama, nak ana maling kok tobat, iku ngerti yo nek Allah Ghafurur Rahim. Wabe ulama dhewe ngene, oleh komentar ulama itu lucu. Allah mau ngumumno nak ndekne, nak zate Ghafurur Rahim. Artine hak Allah gugur. Tapi dhuwit kudu wajib mbok balekno mergo Allah ora ngendikan aku gawe kawulaku seduluran dicolong ya ora apa-apa iku ora ono ayat ngono. Dadi pangeran iku mau ngumumno zate nak aku iku Ghafurur Rahim. Mbok nak sing duwe ora pati ghafur. Dadi kowe delok bojone wong iku nek Allah Ghafur. Ndak kepong nganggur. Kowe beda bojone wong nek Allah gampang wae. Nek sing bojone. Tapi kowe aja terus mabuk, nek ngono bayar bojo beda rodo ta prawan. Cangkemmu iku cek. Agar bab maksiat kok pinter mabuk. Yo ora ngono. Cuma padha-padha milih, cara kon milih. Klasmene dosa iku. Tapi nak wong nakal gak seru, seru-seru dan coba ada nih kok angel lemes. Jadi tak warai carane memahami Quran. Mulane kula tak baleni malih. Memahami itu anut ulama. Jadi ulama misalnya fa'lamu anna wa ghafurur rahim. Ilamu ngene-ngene terus nabi ibadi anni anal ghafurur rahim ana adabi wal adabil alim. Iku Allah nyifati dzate piyambak. Lah sifate Allah ning dzate piyambak iku ora jaminan nak sing terkait hukumnya manusia seperti itu.
Mau misalnya ana wong nyolong duwe wong 1 juta. Terus dene wis tobat, sering istighfar ning masjid. Ya Allah Ghafurur Rahim. Piye-piye nyolong larangane pangeran, aku nyolong berarti melanggar perintah pangeran. Lha iku cukup ke mara masjid itikaf. Tapi sentara kayak hak adami ya duwe 2 juta iku balik. Paham ya? Ojo kok terus, tapi hukum Allah kan tertinggi. Nek Allah nampa kudu menungso nampa bocah kok ngono. Allah iku zat sing mbok maksiati ku ora krasa. Bojone wong mbok beda iku Allah ora madhara. Paham ya? Terus Allah mbok jalui 10 lah aku ora kok rugekno kok jalui 10. Misale ke diutang wong, gak iso nyaur astagfirullah. Cung aku ora dhuwitku ora mbok kowe. Dadi nak pokoke nak hak adami iku berat. Mulane jogeman di urusan kenapa hak terutama harga diri, napa? Sing membunuh karakter. Wah iku bahaya. Mane kowe iku nak kepengin di swarga, nak ana wong saleh iku tek iku, peksa di hak adami iku. Tak jamin mlebu napa? Swarga. Misale mau ana wong saleh cal ahli jannah diutang kowe dongane ora iso nyaur kok tagene. Tapi golek sing saleh. Nek ora saleh kok goleki ketemu ning neraka padha wae. Aku pikiran Gusti sing utang kula, padha kula tutut ya. Golek iku ono ning ngisor. Nek aku ketemu bareng. Golek sing saleh, napa? Iku masyhur hadis sahih ora wong saleh lala diutang wong. Gak iso nyaur. Wong iku kasih pangeran, mbok pangeran ditakdir kayak ngene. Singkat cerita bareng nang mahsyar nang akhirat dituntut. Ambek wong iku dituntut mbek dain wong sing utangi. Ya nek nang fakih bahasa Arab sing utangi dain. Sing diutangi madin. Bareng dituntut, ya ora iso nyaur nang akhirat ora ono dhuwit. Tekan sing nuntut yo aneh, ngono kono ora ono dhuwit digo opo. Ngono kono wis ora ono ATM, ora ono dhuwit. Misale disaur kabeh digo opo yo aneh. Walhasil terus orang tadi yang menuntut tadi mbek pangeran didudono swarga. Dono swarga dengan segala kemewahannya. Tapi pangeran profesional yang jelas. Takok ini ku kangge sinten Gusti? Kangge nabi sinten? Takokane kangge nabi sinten? Swarga ora kanggo nabi. Kanggo wong sing kelar bayar regane. Sinten sing kuat mewane? Kowe kuat ya. Napa Gusti? Bebasno kawulaku iki sangka hak adami. Nggih kula bebas. Terus kon gandengan mlebu swarga bareng. Mau gak jos ta, no? Mare saiki boleh dhuwit sing akeh karo saleh sampeyan saleh tau tangi. Ya, nak nong soleh golek yo. Tak utangi. Ojo 1 juta iso nyaur nek goblok nek 1 juta. Takoki sampean soleh. Nggih soleh. Ojo sing 10 juta aja iso nyaur. Sing kira-kira gak iso. Piro nak? Nek cara grup ngaji kene piro? Nak rugen 20 iso nyaur. Tapi kan ra soleh. Padha wae. Padha wae golek-golekan. Golek sing saleh sing mesti swarga. Ora roh Gus, yo jajal ae nek ngono. Apa jajali wae, engko nek ono sing tepak. Saleh ora wis. Dadi hak adami iku berat ya, kula baleni malih hak adami iku. Luwih berat meneh nek hukume pangeran iku diwolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula. Aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fitri, ojo gem, wis dosa iku dosa lah. Penting ojo molak-malik fakta. Kayak tadi, ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sedekah, iku isuk sedekah dilalah iku sing disedekah iku maling. Kok balen maling. Dadi gunjingan. Tusuk di ala sarikin, wong maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul tusuk di ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasaddaq ala sarikin, berarti tasaddaq hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Yes, alhamdulillah sedekahku ditampa maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Geger meneh. Tusuk diko ala zaniyatin. Aduh lonte kok disedekah. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetap wae sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disedekah. Karena dia orang alim ini rungokno tenan iki. Ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo kowe rawan
persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwat ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali blok-blok iso. Bocah kok warane angel. Ken aku pengen mesti sedekah lillah iku cek iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Oh, ora wis rugen dhuwit. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa kan? Perseko. Aja gelem wong liya lho ngono jenenge. Iya kok. Sedekah kok ono taklek barang. Wis. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok enut iku soleh, mbok enut iku nak fatwa. Bodoh mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh khusuk. Ora dina tu khusuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alimmu akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Oleh penjelasan lucu. Dong, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah sebuti Mbah maling kok sedekah. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah yo tak kei duit ben ora nyopet. Lah lonte lah iya nganti adol awake mergo golek duit. Saiki tak kei duit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan cara ojo kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal bahaya. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek duit 20.000 ganti nyopet. Golek duit 100.000. Terus saya ngomong soleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ramajibno sedekah tepat sasaran. Sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asal ikhlas sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa? Saya jawab. Golek duit. Saiki tak kei duit ben orang nyopet, wong wis duwe duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok gawe duit. Ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe lek mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa? Iman. Saiki digawe duit ben gelem ibadah. Yo bener ae iku ngendikane Nabi kana habrun ahbari Bani Israil. Untuk semoga khibrun ya, tapi nak sanad-sanad ahli hadis macamnya khibrun ya, tapi semoga khibrun ya ansal. Nah, perko ahbar ya, ahbar itu jamu khabrin aslinya. Cuma bahasa Arab niku khibrun itu maknanya mangsi atau pena gitu. Orang yang dunianya menulis atau ulama, kadang wong Arab itu darahnya khibrun, terus dijamak no ahbar. Bahasa Arab menceng kadang kriminal, tapi kriminalnya itu apa? Tapi nak ulama rasing terangno dadi asobiyah, dadi wahdatil wujud. Iku malah bahasa Arab niku sing terangno kudu ulama. Bahasa Arab ku aneh. Misale ngeten, mesti kriminal nak sing nglakoni wong awam. Robun maknane apa coba? Enggak jawab ya. Pangeran, enggak jawab ya. Robun maknane apa? Terus wong sing nulis terus tentang hukume Allah, sing khusyuk jenenge apa? Rabbani. Bangsa pangeran kriminal lho. Mulane tak terangno bahasa Arab ben ra kafir ya dadi Rabbun mana ndak? Pangeran. Wong sing walim tukang nulis hukume pangeran. Bahasa Arab apa? Rabban sing bangsa pangeran. Lho wong kok barani bangsa pangeran kafir ta kafir? Kafir. Ilahun itu pangeran. Rabbun ya pangeran. Tapi wong tasawuf nak darani wong sing wis usul iku nguasai ilmu rububiyah. Ilmu apa deh? Pangeran lan aku rapati cocok wong tasawuf. Bahasa kok keliru kabeh, tapi mbok kelirokno wis pancen wis dadi bahasa. Ya serasa mbok kelirokno ora iso kok nglirokno wis menengah. Lah untunge wong ora paham ora protes, mulane wong ora paham ya penting. Wah alhamdulillah tenan kok doran apa. Mulane aku ora tau ngritik Muhammadiyah. Aku nek ora cocok mbek Muhammadiyah tak sebutno wong. Aku mau ngritik Muhammadiyah. Mergo maknane Muhammadiyah iku bangsa Muhammad. Jadi nak buat terjemah aku gedeng mbek Muhammadiyah, aku gedeng mbek bangsa. Itu kasus malah aku.
Tunggale khilafah. Aku ya ora cocok BATI, tapi aku ora tau ngritik khilafah. Piye resmine khilafah ku bahasane Quran. Wong nak iman, nak apik la yastakhlifannahum fil ardi. Bakal tak angkat dadi khalifah. Utawa duwe sistem apa? Nah, aku nak ora cocok aku menanya. Kadang wong protes. Kok ora tau ngritik. Kok ora rasane dadi ulama. Aku nak wonge ora cocok tak sebut wonge. Mergo bahasa Arab itu nak iya mau. Bahasa Arab itu duwe seni kan. Ya kula baleni malih. Jadi Robbaniun itu orang yang menekuni ilmu ketuhanan. Padahal sangka lafadz Robbun maknane. Anen akhirnya kitab tasawuf kan dilil ubudiyah untuk mendapatkan status ilmu rububiyah. Bagi Jawa bahwa ora iso maknani wis saking bingunge, mbok penyelametno umatnya terus rububiyah. Ya iku wong sing wis watak-watake niru watake pangeran. Akhire sing maknani bingung ra sedeng banget. Mergo golek aman nih, golek napa? Golek napa? Aman. Lo baleni malih. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sedekah itu enggak pilih-pilih, termasuk sedekahne maling yang ya masuk akal. Sedekahne wong saleh karwan nggih masuk akal, nek wong wali masuk akal. Kalau sedekah ning maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi dadi masuk akal mau nganti ana wong maling mergo golek duit, nganti ana dadi lonte mergo golek. Enak menawa tak kei iku dadi api. Lan Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, "Dong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kenek sing layak, ya berarti sedekahmu bener." Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli. Jadi isnaul ma'ruf kang nglakoni barang apik cek ning gone wong sing layak, cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli. Kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terangno terus kula suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Itu ya ada ilmunya, apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ora usah kaget, ya ono sanate, ya ono napa ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, ya ono sanate, ya ono ilmu. Terus kula ngaji niki nate cerita kalau ada kitab Khilyatul Auliya, ini karangannya Abu Nu'aim Al-Asfihani. Itu kitab masternya Ihya. Jadi kitab itu dikarang 400 Hijriah. Di antara Imam Ghazali menjadikan kitab master itu ada kitab Kutil Qulub, ada kitab Khilyatul Auliya. Terus kalau di fikih Imam Ghazali jadikan master itu kitabnya gurunya, namanya itu Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Kalau balen malik. Jadi tentu semua ulama itu kalau mau ngarang kitab itu kan ada master ya. Master itu kitab panutan. Tentu panutan ini musalsal ya. Karena ini pakem ya, pakem di dunia ulama. Misalnya Imam Ghazali di tasawuf beliau ngikuti Kutil Qulub. Kalau di fikih dia ngikuti kitab karangan gurunya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab itu karangannya Imam Haramain. Kalau di ilmu sanad, di ilmu hadis beliau ngikuti kitab Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Terus nanti Khilyatul Auliya ngikuti sebelumnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena nggak boleh kalau dalam tradisi ulama orang mustakil. Jadi kalau tradisi kampus di dunia ulama malah salah. Kalau di kampus kan orang nulis skripsi itu nggak boleh plagiat. Karena kalau plagiat itu niru orang. Kalau di ulama harus niru. Agak niru jadi bid'ah. Jadi tradisinya beda. Justru harus niru. Kalau nggak niru malah bid'ah. Enggak, memang harus ikut. Lah terus, anu tak berarti gak pinter, pancen agama ora butuh pinter-pinter. Kowe ora iso sujud terus sujud loro mlebu swarga, meneh ping 4. Lho ora iso kok ngono, terus kreasi dhewe. Imam Ghazali nak nyontokno ngene. Kowe nak nyontokno ulama iku kok contone nganggo obat. Nak sedina loro wae mari, apa meneh tak ombe 10 langsung malah mati. Dadi ora iso di agama itu beda. Kalau tradisi kampus kan plagiat mas, kalau ulama malah wajib niru. Kan ya memang tiba-tiba itu niru, orang-orang oleh mustakil malah nopo repot. Nah, ini penting kalau terang. Di kitab Khilyatul Auliya ini cerita ada satu dialog.
Saya pernah cerita, muka sama ini Nabi yang sezaman itu gak banyak. Yang sezaman itu diantaranya Yahya dengan Nabi Isa. Sinten Yahya dan Nabi Isa. Yahya bin Zakaria. Ada lagi yang sezaman itu tapi tidak sering ketemu itu Lot dan Ibrahim. Sinten Lot dan Ibrahim. Makanya ketika Nabi Lot dikejar-kejar kaumnya, dia ke Ibrahim. Ibrahim ya pernah ada masalah dengan kaumnya, datang ke Nabi Lot. Makanya disebut waqala inni muhajirun ila rabbi. Ketika malaikat datang ke Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe bengi-bengi rene kok ana apa?" Malaikat yo lucu. Jawab, "Niku kula untuk tugas menghancurkan kaum Sodom." Jadi kaum napa? Jawab Nabi Ibrahim ya, "Qala inna fiha luto." Napa? "Qala inna fiha luto." Piye to malaikat? Ning kono iku ana kawulane Allah saleh jenenge sapa? Jawab malaikat yo lucu, wis roh aja. Jok malaikat itu darani bodoh ya ora trimo. Ternyata qalu nahnu a'lamu biman fiha la nunajjannahu jare. Aku luwih roh timbang kowe. Gampang tak evakuasi sik kuwi. Lane dari sapa malaikat ora tersinggung. Tersinggungan. Aku ora malaikat tersinggung maca Quran itu. Jebule gak trimo darani ra roh. Ya malaikat itu dolan Nabi Ibrahim. Ya dolan takoki. Aku ora usah arwah dolani malaikat Israel iki. Yo takoki, jenengan ada acara apa kok kesini? Ya Ibrahim takok acara nopo kok jenengan dolan rene? Jawabe aku itu ditugasi pangeran ngerusak Malik kaum nopo Sodom. Nabi Ibrahim ngelingno malaikat ya apik. Yo pikir piye ning kono iku inna fiha. Ning kono ana kawulane Allah saleh jenenge Lut. Malaikat gak terima wong. Qalu nahnu a'lamu biman. Aku luwih roh. Gampang toh sedurunge tak rusak tak evakuasi. Sik, lanunat jannahu. Wah. Berarti yang zaman siapa? Yahya. Ya terus enten Ibrahim. Lot. Terus ada sezaman tapi tabek matbu niku Musa kalian sinten? Harun. Sezaman tapi Harun ini ndak nabi yang punya hak istihad karena dia jadinya nabi lewat proposal wau. Jadi Nabi Musa niku alsah ku pelat. Ya, karena beliau harus jadi nabi, kalau pelat kan repot. Jaluk jubir. Jaluk jubir. Ya ono nabi jaluk jubir. Kodene napa? Pelat. Tapi Allah tetap sing diangkat nabi ku Musa, mulane sing tok wahyu Musa, engko sing kon nerangno Harun. Jadi ono nabi jaluk napa? Jubir. Jadi qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terus waj'al li waziran min ahli Harun napa? Akhi. Sebagian riwayat wis jelas wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi wa akhi Harun utai dulurku sing jenenge Harun afsahu minni lisanan. Fa arsilhu ma'yarid ay yusaddiq. Jadi pangeran niku apian tenan. Wong ngangkat nabi. Angkat nabi di luapuri ngono ya ora tersinggung. Gusti kok kula sing dadi nabi, kula niku pelak. Ngeten mawon nabine tetep kula, tapi kula gadah jubir. Apa pengen dituturti? Ya jubir-jubir lah. Dadi yo ora nak. Nek disebut apa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Dulurku Harun afsahu minni napa? Lisan. Di Nabi Harun cara saiki koyo mubalek lho, sing roh ilmune detail ulama, sing midatokno iku mubalek. Tapi kok jadi tok di virune iku mubalek kan terus ndi-ndi. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting ya kalau eling penting. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. Wa atainal hukma apa? Sobia. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainal hukma sobia. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir udah ngomong jadi malah ma'ruf ya. Nabi Isa itu Nabi Yahya selalu tanya, ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Jadi Nabi Isa tanya, apa? Ya saya senang kumpul orang baik. Jadi Nabi senang Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Nah, innaman nabiyyu bimanzilati tabib. Nabi itu ibarat dokter.
Uda wil mardo, di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik nopo penyakit. Ya soal kue rawani itu di ketularan itu mungkin nabi. Kue aja terus anut jajal. Jajal. Ya ini dua ini sarang yo jajal. Nak kepleset bisnis saya ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin pengenan, aku dijamin sapa? Seneng anut barang sing ora kena jinut. Cuma ana ilmune, setidaknya kita tahu ngene iku ya ana ilmu. Jadi nabi itu bimansiati itu ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman berkawan. Lain cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok wong fasik ya do biasa. Nak menawa, nggih pokoke dalile nak. Itu Said Romdon Al-Budin yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia ya ada zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok belas jenenge biasa Romdon Al-Budin karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad. Zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras. Beliau sampai keluar dari Syria dilindungi di Arab Saudi. Ali Asobuni sing aran napa Sofwatut Tafasir kata lah. Kalau saya Romdon Al-Budin itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali Dawe Bamun, nah aku kon milih ya milih madzhab saya Romdon Al-Budin. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda yang itu kan tasyayuk juga di Syria itu. Ya sampai Syiah atau tasyayuk lah pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya pangeran yang jadi kuasa. Pernah ditanya Mbah Mun pas yai kunjungan ke sana ditanya mujamalah itu atau mudaroh lah terserah sampean bahasa Arab mbok apali opo. Suka cek mujamalah cek mudaroh cek opo lah sing pantes-pantes cek mudahana cek opo. Ditanya jawabnya gini. Aku tak rewangi kancanan penguasa nopo Syria itu gue melindungi madzhab ahli sunnah nopo. Nak tak api iku ono sungkan. Jadi ahli sunnah rapati diberangus nemen-nemen. Terus kata yai itu bahagada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih madzhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan madzhab tertentu. Lalu menamakan madzhab kita itu subversif. Mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahdi misalnya. Itu makom wali enggak ditulis makom keramat. Sentral kemusyrikan. Yakin? Loh iya enggak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati moga ziarah nak pengen dadi bupati malih. Wes keliru ralas yang penting batine wali nek urusan gue mbek bupati. Wes ngono lah penting makom lagi ditulis sentral. Lah ya umpama. Ane. Mari kita gedeng politik teman-teman. Namno barokah ulama sing politik yo ono gunane. Saiki ora usah jajal. Moga iki manem sepiro. Kenapa kok jajal? Mangan ora dijajal ya warak lah jajal bolak-balik susu ya warak. Ya tak balik malih. Jadi andaikan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu bedanya aswaja dan nggak aswaja kan raro bedanya. Kok angger jubahan ini sudah anggap ulama, angger itu mata akeh ngaji ya dianggap. Jika di Indonesia itu sering ada ulama GR mergo ditekani pangap. GR wah ini seneng ulama. Suatu saat si pangap tadi dolan ning gone firqah yang nggak dicocoki ulama tadi. Lho, padha wae iku ya ditekani. Mergo si ora kok itu padha wae angger di mata akeh disebut ayo repot. Nah singkat cerita, madzhab seperti itu nyata ya. Napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andai kan kiai aswaja itu tidak dekat pejabat,
Tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok sudah dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan Aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terlalu makmum dia Asad. Pokoknya orang bodoh itu kan. Oh itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terlalu ngeluh. Serat tegas lah penting Islam. Ada uang yang kadang ibu tora tegas barang, mereka boleh apa? Boleh. Ayo kalau nih uang ngaji, cuma tegas tok atau ngaji, bocor atau ngaji kecangkeman. Uang itu ngaji. Akhirnya saya terang Al-Buti saking suwe nabian kan, itu nganti Hafidz Asad wasiat nih bahasa rasa. Aku nak mati, tak angen-angen uang soleh tenan itu. Saya terang Al-Buti, aku nak mati. Kon imami saya terang Al-Buti. Wes basar malah rawani mbek Aswaja, perkara nek mikir apa aku wae wasiate. Jadi sabar iku nak suwi yo monggo. Sudah gitu beliau kabudute keren pas ngajar tafsir dibom beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali Asy'abuni, dia juga orang alim yang punya ijtihad model seperti itu. Mung kira anut ae kok. Ya anut rono aku yo oleh ali sebenarnya oleh. Sing ora oleh iku bodho. Mergo nak anut wong iki wong alim kabeh. Nek bodho ora cukup ilmune gua anut. Lah ini makruf ya di madzhab ulama itu makruf. Sehingga Imam Ghazali tahu PNS. Imam Ghazali itu dulu pekerja kerajaan PNS. Salim Imam Ghazali itu nanti PNS. Tapi orang coba yang celana-celana nganggo seragam gitu. Jadi dulu itu ada madrasah Nizamiyah milik Nizamul Mulki. Itu Imam Ghazali dengan tanda kutip dipaksa jadi rektor. Jadi dia digaji oleh apa? Negara. Kayak rektor Al-Azhar sekarang itu kan PNS karena dia digaji oleh negara. Tapi tetap ulama, harus nganggo seragam kan terus besok-besok upacara sembrono pajak-pajak noah. Tapi tetap PNS dia kan dia digaji oleh Nah terus kemudian begini, ini penting kalau terang, karena ini tradisi ulama. Sampai kalau ngaji saya harus mau mendengar tradisi ulama. Tradisi ulama itu beda-beda tradisi orang garis keras. Ono perhitungan. Dan saya mohon sekali yang pernah ngaji saya atau yang ngaji saya nyari manhaj ini di kitab Minhajul Abidin. Imam Ghazali itu pernah cerita tentang fawaidul uslah, pentingnya uslah. Terus juga cerita afatul uslah, ele uslah. Terus di tengah-tengah dua ekstrim kanan, ekstrim kiri tadi Imam Ghazali cerita begini. Ada ulama top yang dia ngaji tafsir, dia ngaji hadis. Dia mendakwahkan orang ila madzhabi ahli sunnah wajah. Tapi akhirnya agak kuat juga. Gak kuat kan? Maksudnya uang nak nuruti nafsu gak kuat. Mereka mesti kan santri nak khusyuk mesti ra roh hak guru. Ora tahu salam templek, ora tahu hormat. Angger sing salam templek ora seneng ngaji, mau seneng ita itu derekno kiai. Ono yo repot ngel-ngel opo. Jajal ke kiai ning daerah-daerah sing seneng kiai. Sing seneng salam templek seneng ita itu ngatur kiai ini. Ampun ngoten ya ini kedangeten jenengan kudu teko acara nek mboten teko wah. Kiai jadi wajib-wajib loh. Salam templek 1 juta wae ngatur-ngatur. Angger sing khusyuk. Cara kowe piye nggih derek tapi ora metu wis ngono ora gelo piye. Lane Mbah Mun nate wonten santrine sowan cerita. Yai masjid niku ngeten. Kowe dadi kiai pirang tahun jeng lebih 10 tahun. Kowe ora usah takok. Engko nak 20 tahun sowan aku nek. Bareng sowan meneh cerita. Nggih ya. Angger sing itikaf teng masjid terus jak urunan masjid mboten semangat ra tau urun. Ana sing ra tau nang masjid tapi urun terus. Lah ya ora rasane to kowe. Kadang fasik lomo saleh. Lah simpulane piye? Ora usah simpulno to wong iku kersane pangeran. Wis ngono donya iku ya. Jajal saiki misale wong ora tau itikaf, dekne urun nang masjid semua ngrasa ora tau itikaf urun namno keramike itikaf. Sing nang masjid terus ora tau jarang urun dekne. Malah kadang gremeng masjid bocor kok do meneng ae. Gremeng ya. Wiridan ora subhanallah malah masjid bocor kok iki. Wiridan model apa meneh. Artinya memang ning donya kudu siap kecewa, ya ngono.
Gede murid bodoh mangkel mergo bodoh. Wong anggere walim kok nyaingi kowe ngel-ngel wong. Tapi ora usah mbok rasakno. Jajal mimpin wong kok kader partai lho. Kader partai iku nak goblok iku nurut, pimpinan seneng, nak pinter mengancam. Ngel urip. Lah soal kula tenange mulang mergo ora tak rasakno. Wis sinau kitab ikhlas. Roh donya iku tenang ngono. Jadi kayak benar. Walhasil akhirnya istihad ini itu dilakukan oleh Imam Ghazali. Terus beliau bikin solusi gini, ini kisah nyata. Ada Ma'mun bin Ahmad atau siapa gitu, orang alim yang situ. Singkat cerita itu dia akhirnya agak kuat naik ke Gunung Libanon. Orang Arab kalau bilang Libanon itu Lubnan, gitu apa? Lubnan. Kalau orang Arab nggak bilang Libanon tapi apa? Lubnan. Karena orang Arab ora iso pepet. Le ora iso, bahasa Arab le harokat le ora ono. Sing ono iku a i u. Mulane cara wong Arab krungu bahasa Indonesia gampang. Muhammad mem domahmu, ora ono mem kok mu. Mulane sampeyan ngaji kudus ku kasus. Tahlilan ku cara ora model wong Quran kan la ilaha. Lam fathah la iku ora ono. Sing ono lam fathah la. Lah akhire cempreng la ilaha. Umate ra gelem mergo ora seru. Lam kok fathah la iku ya ora ono niku. Sing ono lam la berarti la ilaha illallah. Tunggal Allah alif fathah a berarti Allah. Tapi sing marem iku Allah. Marem-marem. Lah aku melok goblok yen akhire aku nak ngarep wong akeh ya la ilaha illallah. Wah wis kodho pangeran Gusti ini jelas kudu model goblok. Akhirnya aku asline yo ngerti nak lam fathah la mem dhamma mu. Ayo jajal kan amune. Nabi sapa kan? Muhammad. Mem dhamma mu ora ono. Sing bener mu. Mem dhamma mu berarti Muhammad. Aneh gak kan? Oh, cak kriting mesti muni mu. Kulon nate polling, ini kisah nyata nate polling. Tahlilan dipimpin Kiai Kudus. Tak takoki sing desa tok. Piye mantep to ora? Kurang mantep. Mesti perkara ndak. Tapi nak sing fanatik Kudus gak seneng ana tahlilan ndak. Piye makroje lam fathah la iku ora ono. Lam ya fathah la mem dhammah mu alif fathah a berarti Allah. Ayo, apa kan? Allah. Oh. Mau kunjung lagi Fuad. Allah. Tapi seru dia. Allah. Ya seru Allah lah. Ada serempet terus. Baru nanti di debat yang gitu. Yuk ada sing fanatik. Wong alim tapi rapati cocok be ilmu qiraah. Wis ra cocok. Wong salah ora wong alim tenan. Mbok dukung wong dekne ra seneng ilmu qiraah, maksudnya ra cocok. Tapi ya roh. Uga gelem dalem tenan. Kon maca lasta alaihim bi musaidirin Muhammad tetep bisin. Karena di bahasa Arab di kamus itu ndak ada saytara bis. Sing manane saytara kekuasaan itu bisin. Karena bahasa Arab bisot itu tidak ada. Saytara yusaitiru. Saytara itu maknanya kekuasaan itu bisin. Lasta alaihim bimusaitir bimusallid. Tapi secara riwayat kita bacanya pakai sot. Dan riwayat kita semuanya pakai sot. Riwayat kita loh, mesti kira atau Asim riwayat Hafiz. Tapi Imam Asim wong alim ngerti nak bahasa Arab sot ora ono. Mulane ditulis sot kadang dikai sin, nak sing ditulis sin dikai sot. Dadi Imam Asim ki wong piye karepe. Dadi dia tahu betul misalnya gini, sama tak bedheki. Sing maknane jebaro rezeki bahasa Arab bahasa to bisin kan. Ya besutu. Bisin. Saiki ana ayat wallahu yaqbidu web. Tulisane sot tapi dikai sin. Imam Asim ngerti bahasa Arab sot itu maknane jebaro ora ono. Tapi dia krungu riwayat iku sot, akhirnya ditulis sot dikai dasin. Piye gitu. Sire wawu yaqbidu kayak tulisannya bisot macane. Dadi ono wong alim sing maunya iku apa? Mesti nak milih sih saya tulis apa?
Mergo nak mbok golek ning kamus, bak soto ora ono. Bak soto ora ono, sing ono iku bak sinto. Wes wono ulama itu karena dia orang alim pede wae. Dia ngarang kitab qiraah. Karena dia ada ahli qiraah, ditentang lagi oleh ahli qiraah. Dan saya punya kitabnya, saya sama punya. Sing ngenyek ambek sing dukung, ambek sing bingung aku duwe. Ada keluar aku pede. Wes mulane ning ndi pede ilmu ku duwe kabeh, ilmu bingung, ilmu gak bingung. Jadi bingung kadang penting. Piye-piye manusa iku pantese yo. Lah kula ngaji hikam nak dalu nak badhe munajat ya Bu. Niki kita hadis kene. Kita iki kudu guyu tapi kadang ya seneng. Hikam nak munajat ngene kan. Iso kok praktekno. Tapi kowe kudu makome kaya aku sih. Keren maksudnya. Ilahi. Kaifa astadillu wa antal mu'is wa kaifa astaizu wa antal mudhir. Cara teori ilmu hakikat, sifatnya Allah itu pasti wujud fi madzahiri ayati atau madzhahiru kaun. Saiki Allah ngendikan Ar-Razzaq, aku zat sing maringi rezeki. Sultanul Auliya Syabul Qadir untuk rezeki, maling untuk rezeki. Wong sing sugih kaya Abu Rizal Bakri yo mangan 2 piring 3 piring, Ruhin yo mangan 3 piring padha. Allah iku zat sing wa annahu adhaka wa abka. Sing ketua partai iso guyu kita ora duwe sapa-sapa yo. Mergo nek Allah mensifati dirinya pasti sifat itu mewujud di hambanya. Wong piye-piye titahe Allah mesti nyata, mesti saiki Allah zat sing maringi guyu. Apa ana syarat sing iso guyu kudu sing duwe dhuwit, kudu sing ketua partai kan ndak siapa saja mesti iso. Nggih mboten? Wa abkalan Allah zat sing maringi wong iku nangis. Ketua partai iso nangis. Calon wakil gubernur semeh calon leret to iso nangis. Ayo. Mergo sifate Allah mesti wujud. Nah Allah di sifat adhaka berarti kawulane mesti iso guyu. Nah Allah di sifat abka iso nangis no kawulane iso. Saiki Allah di sifat al-mu'izzu zat sing mulyano. Sapa wae iso mulya. Kadang presiden ora anake presiden. Anake presiden anak buahe wong sing ora tau anake presiden. Mulane terus sikam mulai ndonga Gusti, kula kok ngrasa ino piye wong jenengan di sifat al-mu'izzu zat sing mahrai mul. Mesti kula yo ana mulyane. Piye-piye sifate jenengan mulyano. Mosok sifate jenengan mulyano ora tembus teng kula. Mesti kula yo mulya. Mulane wong aku mulya yo oleh. Wong apa al-mu'iz mesti kowe iku yo mulya. Wong Allah sing mulyano. Terus hikam balen. Tapi wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Kula kok ngrasa mulya piye jenengan yo di sifat al-mudhil yang menghinakan. Mesti kula yo ana inane. Ngono iku suwengi ngomong ngono terus. Ilahi kaifa astaiz, kaifa astadillu wa antal mu'iz. Wa kaifa astaizu wa antal mudhil. Terus nak nyilik eling awake elek ngene Pak Budi. Ya Rabbi bi mayaliku bilumi tapi wa minka mayaliku bi kaum. Ampun Gusti entekno le nyalahno kula. Nyalahno jenengan teng kula. Jen kula layak disalahno. Tapi wa minka mayaliku bi karomika. Tapi sifate jenengan pipi akromul akromin. Jadi pun kula inallah jen kula menungso ina ora lah. Tapi jenengan di sifat akram. Sifat mulyakno wong, sifat api. Mosok apikane jenengan radok kula. Jadi ono kata-kata bi mayaliku bilumi wa minka mayaliku bikaromi. Gue suwengi. Nak maca wong parah di pengiran. Ya emang seperti itu. Bahkan kalau nunggu setengah apal baik hikam. Misalnya ngedikan lagi gini. Ya Rabbi, ulama akhrosoni lumi antokoni karomuka. Ya Allah, setiap saya mau berdoa ini dibungkam oleh sifat-sifat buruk saya. Ora pantes kula matur jenengan dosa kula niku kathah. Salah kula kathah cangkeman njaluk jenengan. Ini akhrosani lumi. Saya ini dibisukan, gak kuweco cara wong Jawa iku gak kelafat, gak keucap. Ape matur jenengan gak keucap wong dosa kula. Tapi antokoni karo muka. Tapi nek eling jenengan wapian, ora kakean neliti, ora ruwet. Pun matur mawon. Jadi ulama akhrosani lumi antokoni karo muka. Jadi itu semua ulama pasti begitu. Misalnya, kalau tak kenal masalah ini Mbah Nafe putrane Mbah Dul. 3 tahun sebelum wafat kan beliau sering tiap akhir sarah di sana itu yang bikin misi kula. Pertama saya tidak mau ya sungkan, tapi ya sungkan karena Mbak Dola itu gurunya bapak saya dan pernah mbah sama saya. Jadi ibu saya itu keluarga kajen, bapak saya santri kajen. Jadi saya itu kertu mati kalau rumah kajen itu, kajen lasem itu.
Sarang karuan kayak anak mulai kecil saya di sarang. Terus Mbak Nafek itu cerita, dulu ngaji Baziber. Ini penting saya utarakan ke jenengan. Dulu ngaji Baziber, karena dia putra kiai, dia wis iso ngaji, sama Mbak Mun disuruh ngajar. Mbak Mun itu masih muda disuruh ngajar. Singkat cerita beliau tidak mau terus pulang nemuin kiai sepuh lah dikata. Lucu dan wasiat itu. Kenapa kayak kon mulang ra gelem? Gini gue disalah. Lu kiai ini sing ngambek lucu. Ya kayak ada wedi salah koyo nabi, biasa wae ora nabi salah. Kadang wani mulangi mergo mulangi ora usah wedi salah. Lah kok ada wedi salah koyo nabi enak salah ra pantes. Wong ora nabi salah Allah. Mulang. Jadi kadang orang sopan itu justru karena keangkuhan. Wong mau mulang wedi salah iki ku sapa nek wedi. Misalnya ana wong semaanmu aku rapat lelas wis ora kabeh. Mulane misalnya aku nu nate ditamu. Ya nek kula niku niki Gus. Nggih khotib nggih macam-macam. Nek kula niku salah kula kathah. Salah mau apa terus cerita salah kula ngene. Terus maksudem kondaku piye? Bejenengan ngertos. Kowe ku wong sombong. Kaya salam tangga mrah roh nganti wong rohe ngenteni mbok rohno. Wis roh kabeh aku. Lagi sadar. Lu justru kowe nerangno salahmu berarti kowe sombong. Kaya salam iku wong liya rohe ngenteni mbok kandhani, padahal wis jelas anggere wong. Saiki bodohmu kan anggere wong roh, ada kondo kula ning bodho ke foto kitab ra iso. Lho anggere wong wis roh kok terangno. Kaya wong roh iku ngenteni mbok kandhani. Sombong darane. Mane bar ngaji iki sampe mulang-mulang wis salah tenang. Engko ora do bubar dhewe santri. Tapi yang jelas ingin ideal tuh keangkuhan. Ingin ideal itu. Mulane ada bar salat nangis, di salat kula ora ditampa. Mana ada salat kita ditampa mergo kita bener, kita ditampa salate mergo fadhole. Mulane kullama akhrasani lu'mi antaqani karam. Setiap saya terbisukan oleh kesalahan-kesalahan saya, nanti saya berani matur malih teng jenengan Gusti mergo antaqani karamka. Antaka ngucapno ning sun apa karamka sifat lomane jenengan. Ane sampean kudu yakin mulya wis mau. Tapi ya yakin iki. Lah terus piye Gusti? Ora piye-piye biasa wae. Nyatane mulya ya tahu, ana wong nyucup kowe ya tahu, miso ya tahu. Berarti sukses, napa? Lagi ayo kan yo ngono, sing muji yo akeh, sing mencibir yo. Kemudian kok Gus Dur darani wali akeh, sing darani bid'ah yo. Akeh wis tenang ae terus enggak masalah. Anak gue kan, malah sing darani kan gak jelas. Sing darani bingung. Darani rawali kok melarat, ciri khasnya wali melarat. Darani wali kok rokokan, pengiran dikebuli. Lalu jeeling. Dulu di daerah sini itu ada wali terkenal. Dari wong akeh wali, tapi rokokan. Dari dia wong alim ora percaya wali. Aku ora percaya Gus Nadine wali. Ana sendene rokokan Gus, pengiran kok dikebuli. Jare sing penggemar wali sing rokok, Allah laisa bimakanin. Allah ora ning tempat. Maksudnya berarti ra kena kebulane kiai. Repot. Padha wong alime wis repot ora cocok wis bulet. Lha itu masyhur. Mulane wong ngaji ben roh cara berpikir ulama. Lane hikam itu kitabnya diakhiri dengan munajat ilahi kaifa astadillu wa antal mu'is. Bagaimana saya merasa hina toh jenengan punya sifat al-mu'is yang memuliakan. Tentu sifatnya Allah tumus atau tumeka ning kawula. Misalnya Allah punya sifat rozak, wong idiot yo mangan, wong nganggur yo mangan, bahkan wong lumpuh sing gak bekerja nggih. Wong lumpuh wis dadi rumah tani keluarga iso guyu. Wis ana wae dalane iso guyu. Ana wong sing nyayangi nggodho iso guyu. Mergo Allah di sifat adhaka membuat orang itu bisa tertawa. Mesti yo tumeka ning kawulane senajan to dalam keadaan apa. Allah iki sifat abeka, nangisno. Ana wong wis bupati wis mulya iso wae ditangisno pengen. Kowe kira ning ngene ya. Mergo angger sifate Allah mesti tumeka ning kawula. Lah saiki Allah di sifat al-mu'is, pasti kita mendapatkan izzah. Tapi Allah di sifat al-mudzil, berarti kita pun pasti ngalami dzil. Lah ono kiai alim kadang utang. Sing bodoh sing utang. Lah yo ino.
Tapi pangeran kersane ngono. Apa kowe? Ya sing rido ae. Ana wong alim, metu kiai gedhe. Seneng wong ayu anek wong biasa ya ino. Tapi pangeran gawe ning ngono iki keben. Cek ngono kadang ra gelem yo kan. Ya ora masalah pangeran di sifat al. Cari Sufyan Ats-Tsauri lu ditakoki. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i, kaifa taqulu fi qouli ta'ala wa khuliqal insanu. Lha iku contone koyo wong ngalim to kiai, roh wong wedok zina rawani, seneng ora kesampeyan terus bingung tok. Dhaif iku apes iku ya apes. Jadi enteng ya oleh jawab. Ora dhaif. Dhaif. Tapi kena wis ridho be Allah dhaif mbok nikmati. Alhamdulillah baru kayak kula dhaif ora kumo luhur. Akhire kiai stabil mergo ngrasa dhaif. Lah misale kumo luhur malah rusak umate. Lane sifat dhaif yo nikmati, sifat bodho nikmati, pokoke sifat dillah kabeh iku madzahiru asma'i. Kabeh iku zuhure asma'i Allah ning kawula. Nek wong ngaji tasawuf ben ngerti, nek Allah wis duwe sifat mesti di madzhir diwujudno ning gone asare. Asar nggih apa mah? Napa kitab hikam itu kitab yang paling percaya itu. Misalnya beliau ngendikan istadalla ning gone sifate ngangge asare. Berhubung ana bumi, ana manusa berarti ana sing gawe. Nah iso gawe berarti nunjukno kudro. Lah kudro iku sifat, ora mungkin sifat kok berdiri sendiri. Nek jenenge sifat mesti nempel. Nah, berarti Allah iku jadi istadalla bi atharihi ala ausofi wa ala ausofi bi nafsi idla yakumul wasfu bi nafsi, karena sifat itu enggak mungkin berdiri sendiri. Jadi nganti kowe iso guyu, nganti kowe iso wujud mergo ana sing gawe. Sing gawe nganti iso gawe bumi berarti di sifat kudroh, karena keceluk sifat enggak bisa berdiri sendiri, pasti nemplek. Terus kabeh ulama mari kita Allah iku zat. Engko nek ra darani zat, engko ora iso duwe sifat. Lah klirune wong Kristen, wong-wong Nasrani, iku darani Tuhan iku logos. Mulane darani logika, patologi, apa ilmu antropologi, log itu logos. Logos itu pemikiran. Lah wong-wong Yunani iku darani Tuhan itu logos. Logos iku arot. Arot iku pokoke ngono. Berarti nyane yo goblok, ora iso nerangno pokoke ngono. Nah, filosofi Yunani ini mengilhami orang-orang ketika memitoskan Isa. Berhubung sifatnya Allah sing logos iki bergentayangan rantuk enggon. Terus golek enggon sing pantes. Digoleki sing paling pantes iku Isa. Terus dianggap logos iki manggon ning Isa. Nah, mulane kekeliruan pertama nganti ana manusa darani pangeran, kok darani Allah iku sifat. Yo lucu wong sifat kok gak nemplek. Jadi aneh, wong sifat kok berdiri sendiri. Wong darani ruhin kiri, itu kan mergo ana wonge, lagi di sifat kiri, ora kok kiri sik. Ora ana wong, iki kiri. Dadi ra iso anggere jenenge sifat, kaya HP iki ireng. Ya kudu ana HP, nek ujug muni ireng HP lho terus HP ning ndi? Kudu ana. Udah. Akhirnya pangeran koyo arot. Nah, kalau ada kitab filsafat, itu nak darani pangeran itu aklul awal, terus darani aplikasi ini aklul sani, akal logos logika. Akhirnya darani manggon Isa. Bulat akhirnya lakot kafaro ladina qalu inna huwal masih ibnu Maryam. Yo hakikate pangeran itu nemplek ning Isa. Ono sing ora iso pangeran yo pangeran Isa yo Isa. Wis nang ngono yo inna salisu bingung. Bareng bingung, no terus suwe-suwe agama Nasrani ku agama rasa. Agama rasa ku ora nganggo akal tapi nganggo rasa. Pokoke pantese pangeran iku yo nemplek Yesus. Pangeran gojlok nganggo akal, mulane wong kudu nganggo akal aja nganggo rasa tok. Ane pangeran gojlok ku sampe ngene. Wong Kristen iku wani nyeritakno nak pangeran duwe anak, tapi ra wani nyeritakno kelone kapan. Mulane pangeran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Sahibah kancawe lalu jadi geger. Kalau Tuhan punya anak, bedanya siapa? Lalu jadi geger. Tapi ini cerita. Kalau khusus ilmu tauhid itu aja nganggo rasa. Mane kayak kudu di guru-guru sing wong ora pati nganggo rasa, nganggo akal. Ya mau nggih.
dalla bi wujudi athari ala wujudi asma'i wa bi asma'ihi ala wujudi awsafi wa bi awsafi ala wujudi dzati itla yakumul wasfu napa dinafsi. Saiki ana asar, ana bumi, ana langit. Berarti ana asar nganti bumi detail, srengenge canggih, besar sing gawe mesti sifat kudro. Mergo nek ora sifat kudro gak mungkin iso gawe langit. Saiki terus wis mbok arani udah sifat kudro. Nek iso ana sifat kudro berarti ana zat sing ditembelai sifat kudro. Mergo diarani sifat itu mergo nemplek. Mergo diarani sifat itu sifat kok. Lah klirune wong Nasrani iku agama ini lahir ketika berbarengan dengan filosofi napa Yunani. Jadi Plato, Sokrates ora SM di sebelum napa Masehi. Wis wong percaya logika. Lah logika dianggap alam sing ijek bergentayangan, sing buta nemplek ning zat. Termasuk pangeran iki cek golek-golek panggonan. Ya tapi yo ana sifat iku ora ono zate oleh goleki piye wong dene dhewe mok. Ayo terus. Akhirnya Kanjeng Nabi datang nerangno pangeran iku zat. Zat iku ekspresine ning bahasa Arab disebut Alladzi. Ya Alladzi iku wong utawa napa? Kalane diarani mausulul asma'il ladzi sing diarani mausul ku yo wong. Ja'al ladzi koma. Ora oleh muni ja'anil qiyamu. Ja'a teko sapa alladzi koma. Aku ditekani wong sing ngadeg. Kowe oleh, kowe mungkin gak muni ja'anil qiyamu, aku roh ngadeg. Sebab ya wonge iki disifat lah ngadege dhewe ora ono ndi ngadege. Lah iki ora balen malih. Wes pikir nganti keriting kan pokoknya itu. Ya misalnya Ruhen ini ngadeg. Sing tak sebut ngadeg itu apa? Kan gak ono. Ya pokoknya Ruhen. Ruhen itu sifat. Terus ngadegnya itu dia saja. Sing darani ngadeg itu. Ngadeg itu pokoknya ngono iku agar ngono iku jenenge. Nah malah nek tenggene ilmu mantek ono ngene. Iki misalnya 2 HP kalau terang. Iki 2 HP. Terus nak tak template niku jenenge apa? Ittisal. Terus nak tak renggangno jenenge sing wujud tenan kan zate. Sing wujud tenan 2 HP ini karena ini zat. Plek nemplek. Berarti sing wujud iku nemplek apa HP? HP. Nak nemplek mbok arani wujud di jajal nemplek cek foto. Cuma nak ngene iki jenenge nemplek. Lah arani nemplek wujud. Saya gitu. Bisa. Lah bisa iki. Ora ono, iki jenenge amrun iktibari. Dadi manusa itu butuh dijelaskan nak ngene iki jenenge nemplek, nak ngene iki jenenge bisa. Tapi nemplek mbek bisa ora wujud. Sing wujud iku HP. Artine sing wujud iku mesti ora kok ora iso. Lah sok ben nek kowe ketemu malaikat tukang audit, sok ben tes-tesanem ngono, anti ra iso neraka. Dadi ora cukup mentakoki pangeran sapa Allah, Nabi Muhammad gak dites. Logikane piye? Kowe kudu iso nerangno. Pokoke riyen nate ngaji Gus, Pak. Mengke kula style malih. Entasi. Dadi kan nek kuburan go kita bawa umul apa? Barohin. Dan memang saya itu termasuk protes. Kalau boleh protes saya protes. Sebetulnya yang diajarkan Mudin itu tidak lengkap. Yang diajarkan Mudin itu tidak. Itu kan enak tesane marbuka manabiuka kan masih enak. Itu yang di kitab Bukhari sebetulnya ada orang ketika mati itu tanyanya malaikat kaifa taqulu fi hadzal rajul sama delok ning kitab Bukhari. Orang disuruh komentar dan Nabi enggak disebut Muhammad, enggak disebut Nabi. Kaifa taqulu fi hadzal rajul. Lalu komentar Anda terhadap orang ini gimana? Terus fa'amal mukmin awil mungkin orang mukmin akan menjawab wa Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fasaddaqna wa amanna. Dia adalah Muhammad, dia datang sebagai Rasul dan dia membuktikan kalau dia Rasul. Misalnya mengajarkan dengan supaya kita sujud, kita baca tasbih. Enggak mungkin lah kalau seorang raja ngajarkan kita disuruh sujud, disuruh baca tasbih. Mesti dia Nabi orientasinya akhirat. Karena saya tahu orientasinya akhirat, orientasinya ilahi kalimatillah fasaddaqna wa amanna. Ya sudah, terus kata malaikat lulus. Terus ada orang munafik datang. Bagaimana komentar kamu tentang orang ini? Maksudnya orang ini Muhammad. Orang munafik, kata orang banyak sih dia nabi. Ya saya ikut-ikutan bilang dia nabi. Wah itu perkara. Cuma Mudin itu nggak mau ngajarkan itu. Jadi yang ditalkin itu tidak lengkap. Sebetulnya masih ada. Lagi kita lengkapi loh. Maksudnya malah nih, awas agak maturun be aku dusun. Jadi ini persiapan loh.
Ngadep sinten. Jadi karena yang namanya agama itu harus ada bayinat. Agama ini dibawa oleh Rasulullah, semua nabi bawa bil bayinat. Bayinat itu bukti nyata. Baik itu secara logika maupun secara kasat mata, pokoknya harus ada bukti nyata. Mulane lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin namun faqina hatta ta'tiyahumul bayinat. Contoh gampang gini, ini kan ya, rungokno. Bukti nyata misalnya gini, bayinat. Wong mesti taslim, gue jadi bayina. Wong mesti nyerah. Misalnya tak contohno sing nyata kayak. Orang Arab tuh berpikiran Tuhan harus banyak. Karena urusan banyak kok Tuhannya satu, gak keren. Kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Ini klop. Sehingga ketika Rasulullah bilang Tuhan itu satu, kata mereka Muhammad tuh bodoh. Urusan kita banyak kok Tuhannya satu, tidak cukup. Kalau urusan banyak ya Tuhannya harus banyak. Mereka mencibir aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu menjadikan Tuhan banyak itu jadi satu. Ini inna hadza syai'un ujab, ini aneh. Napa? Aneh dalam logika mereka. Terus Nabi datang memberi penjelasan. Begini cara memberi penjelasan. Kalau kalian jadi pembantu atau jadi buruh, suka enggak punya majikan banyak? Majikan kamu yang banyak ini perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda. Lalu karena dia majikan kamu harus nurut semua. Bisa enggak? Wah repot Muhammad. Majikan harus satu. Kalau banyak repot. Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak repot. Ya mat sitok. Ini bayina. Orang itu pasti taslim. Lanjut munfakina hatta ta'tiyahumul. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik, mereka selalu dengan pikirannya yang salah. Hatta ta'tiyahumul bayina, sehingga datang Rasul yang memberi penjelasan yang detail. Itu siapa bayina itu? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Maka seorang ulama di antara khasnya adalah dia bisa memberi penjelasan yang baik. Makanya mau nak alsa kudu nganggo jubir. Ya. Terus akhirnya Nabi diwarai Jibril juga. Selain beliau cerdas tentunya karena Rasulullah diajari yang wahyu. Itu ning ayat daraballahu mathalar rajulan fihi syuraka umutasyakisuna wa rajulan salamal li rajul hal yastawiyani masalah. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus Allah membuat satu perbandingan. Wis ngene mat umatem takoki. Ana wong dadi buruh atau dadi pembantu dhe majikan akeh. Ambek wong sing dadi pembantu mau majikane sitok wa rajulan salamal li rajul. Hal yastawiyani masalah. Apa dua nasib pembantu ini sama? Yang punya majikan banyak, kecangkeman kabeh, mbek sing dimajikan siji, perintahnya satu. Terus mereka jawab tidak sama Muhammad. Tentu kita milih yang punya majikan satu. Terus kata Allah alhamdulillah. Terus mereka iman, menerima konsep Tuhan satu. Dulu gak nerima. Lah ini bayina. Dan nanti Mungkar Nakir termasuk tanya itu kan. Ketemu Kang aku iman mbek Nabi Muhammad. Buktine. Terangno. Ngeten. Nggih begerian. Istirahat. Dalil kan. Senang riyen. Innawa ma'asobirin. Cuman pukul ya, no. Aku lah di persiapan akhir kan. Jadi ngadepi mau karena akhirnya tenang. Apa model Sidina Umar? Sidina Umar parah. Takoi mau karena akhir. Kowe ngerti aku sapa? Jabe Umar malah takok. Lah kowe ngerti aku sapa? Aku iku kancane wong paling disayang pangeran. Takono pangeran. Aku Umar, sahibu Muhammad, kekasih pangeran. Meriang malaikat. Kita. Kancane kekasih pangeran. Aku coba takoki wong gitu. Konco ya semacam-macam. Mun kula tresno. Fatawakul mongko tawakal wa ya tawakalu atiqatu percaya. Percaya bima klan apa wae indawa kang ana ing ngersane Allah. Wal ya sulan putus asa ama sing perkara kiai dine. Iki maghribe mundur ora maghrib. Oh ngajine kesel ora maghrib. Oh gara-gara maghrib mundur. Fatawakul mongko tawakal wa tawakalu atiqatu percaya bima klan perkara. Indah wahi ana ing kersane. Pokoke eling-eling nggih, pokoke sithik-sithik lah gadah bagian. Minimal kados sing kula terangno. Ana makhluk iku berarti ana akar, ana sing gawe. Sing gawe kudu mbok sifati putra. Ya, nek ra disifat putra, berarti ora iso gawe bumi.
Lah nek wis sifat berarti butuh. Nah, mulane kudu mbok darani Allah niku napa? Ya, mulane ulama riyen sama nak ngaji teng zaman sekolah anyarane kok mesti darani Allah iku zat sing wajib wujude. Tapi disebut napa? Zat. Kok nak ora zat ora iso ditembelai sifat. Wah akhirnya sifatnya gentayangan golek Yesus malah kasus kabeh. Walya sulan putus asa ama sing perkara fi aidina sing ing dalem tangan-tangane manusia. Patasimu kowe utai taslim wae taslim al-qiyati nurut-nurut ya amrillahi maring perintah Allah taala. Wa tarkul i'radi lan ninggal nentang atau ninggal mengo kima ing dalam perkara layu laimu kang ora maslahat apa mak. Mula ama iku sing ora sesuai, ora maslahat. Wal maqalatu tema kala satu wasalasun antopan al hakim ana qala libni satune topan dawuh ning putrane ngene ya bunaya ru anak ingsun manane anak cilik ingsun anak tuwa iki wis ra cilik sing do omongi wis tuwa tapi jenenge anak tetep dipanggil apa ya bunaya inna nasa satune manusa iku salah satu aslase niku ana 3 sangka 1/3 jadi manusa itu ada 3 unsur dari 3 bagian sulusun ta sing sepertiga iku lillah wa sulusun li nafsi wa sulusun lidud. Ada sepertiga untuk Allah, sepertiga untuk dirinya sendiri, sepertiga untuk dud itu cacing. Fa amma huwa lillah faruhu. Fa amma mana pune perkara huwa katima lillah iku kagungan Allah faruhu mongko ruhe wong. Fa huwa rajiun lillah. Rohem iku kan gak doyan sate, gak doyan bakmi. Rohem iku butuhe parek pangeran. Mulane masih wong fasik lah iku ruhe tetep tersiksa, perkarane kepengin golek pangeran. Amen dijak fasik kae. Mulane roh iku tersiksa. Mulane ketikane Nabi wong fasik kaya apa nak dijak dosa tetep ora seneng. Atine iku grunjalan, tapi nak dijak seneng tetep anteng. Mergo sing darani ganjaran ning ati mesti napa? Anteng. Iku roh. Roh iku faruhu. Fa amma ma huwa lillah napa? Faruhu. Sekarang wa amma ma huwa li nafsi, sesuatu yang kembali ke dirinya fa amalu. Ngamali fa wa mengkoti amal rajiun bali di nafsi arjene man binafi kelan manfaati wal itbal idrari lan bayan la wa amama ana pun te perkara wa ketimbang didudi kedhe cacing fajismu ayo men mbok toto ae ujate cacing malah mbok permak kae fisikku kanggo apa toto jatahe cacing toto ya roh iku mergo sing balik ning napa pangeran fa wa mengkoti jisim makul dudi bakal dipangan apa cacing. Wal maqala asabi wa salasun analien karoma wa jawra di anu anaqol salasun te barang telu yazidna iku nambah apa salas sulsuf di dalam apalane. Fitini tegese mari apalan. Iki rungono ben telu iki mari gampangno apalan. Nek wis jajal ora ya ora bakat. Wa yudhibna lan iso ngilangi apa salas al bulghama ing bulgham. Ini bulgham iki bulgham kang rata-rata guru-guru kita maca niku bulgham. Ini harokate bulgham. Wa te bulgham sanad wong akeh kan. Iku ahadut tobai, iku salah sini biro-biro watak atau hukum alam al-arba'ati kang papat. Wa ya al-bulgham. Apa maknane riya apa? Iki. Sing metu ora umbel kan, sing metu kok lesan. Riya ya. Iki namanya. Hah? Riya sing kenthel lho, sing koyo umbel lho. Riya iki. Wadamu lan geteh, wa sauda'u lan sauda unsur hitam, wa safra'u lan unsur safra. Safra iku koyo kekuningan. Barang telu iki marai nambali akal. Siji asiwa siwak, wa somo lan poso. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Quran. Ini ora kok berdasar afdhaliyah disebut berdasar proses. Sajane nuruti afdhalu maca Quran, puasa terus siwak. Tapi ini berdasar ahwal. Ahwal itu nak ape maca Quran kan siwakan syukur-syukur poso. Jadi niki cara nggawe urutan final iku urutan ahwal. Saiki ditakoki, nek ibadah maca Quran sik penting di maca Quran mbek siwak. Jawab, "Kowe maca Quran siwak ku sunat ora ngono carane berpikir ora ngono." Kan nak maca Quran iku kesunatane siwak. Aku lama fikih ya lucu. Sampe tak warai lucune fikih, tapi lucune wong alim. Ibadah nak dzatiyah iku ora iso dikawiti mbek dzatiyah. Misale ngeten. Kullu amrin dibalin la yubtada'u fihi bi bismillah fa wa aqta. Barang nak apik iku nak ra diwacana bismillah iku aqta kurang napa? Barokah. Terus jare sarah-sarah ngene iki. Kowe ra iso protes ngene. Lah maca bismillah apik ta elek? Ya apik. Nak ngono di bismillah isih. Akhire ape maca bismillah? Bismillah sih. Lah akhire maca bismillah ya apik, bismillah sih. Nah, akhire ana wong adzan kok bismillah sih mergo adzan iku apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akbar lho ora oleh nu jare Fatul Mu'in. Nak barang wis apik, tapi kuwarite ra usah bismillah ya ora usah bismillah. Lah kok sesuk ana wong adzan Bismillahirrahmanirrahim pe komat yo. Bismillahirrahmanirrahim ora ngono. Dadi
meskipun kaidah iku umum tapi ngenteni ahwalul ulama. Nggih ngenteni ahwalul ulama. Karena kalau nuruti ora ahwalul ulama ya repot. Sarah kula nak temu iki adzan bismillah sik to. Gak usah boten lah ya perkara niku kuwarite ora usah ngono. Aja kok pepeh anggur apik kudu maca bismillah. Lah berhubung bismillah barang apik. Bismillah. Ya suwe-suwe nak tahlilan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Mergo maca la haula barang apik. Berarti kawitane repot kabeh. Dadi wong iki kudu mikir, mlane temen iki Quran iki diwaca nomor 3. Mergo ahwale iku siwakan sik lagi maca napa?